Selamat pagi Intan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbagi pagi. Pagi Intan. Kiko paling uploadnya bu jam piro ya. Biasanya gawe isu ngono kuwi iki. Engko jam 11, jam 10 lagi di upload. Dino Senin. Karena baru wadus pemirsa. Dhuwur ireng, celanane ireng, gak apa-apa. Los. Aku gak usah kaos kaki anak nduk. Aduh sang aku ngono. Ngene no duk nek menawa nek krikile. Mboten gak enak. Gak enak. Kan raro kok bang nek krikile. Ya, wes datang tuh mama. Oke mama, kita berjumpa lagi. Bagaimana kabarnya mah? Flu-nya sudah enakan? Halah mah aku ndek nane flu mah rasane mah. Flu mama pita. Flu. Dah? Belum. Ini Kenceng banget ya Nali. yo, soalnya men gak tiba. Ono. Ih, banter ya. Penolak sik kene lho, Mas. Wes berdiri, genten ibunya. Mama Pita sudah datang. Mama cantik tan. Mama lho, apiknya pegang ibu. Tanganmu kena opo iku? Gatel. Aja mbok kukuri wae to. Gatel lho, Pegang gatel. sing apik ya. Gatel. Gatel tangan. Kenapa ya? Lho, iki kena ngopo iku? Masa ureten aku? Ora lah wong tangan kok alergi opo kuwi Dek sampe? Alergi. Rutene ndi mah ki engko mah? Endi kuwi? Anu. Kandang, enggak? Ora bang. Terus wong iki ya liwat gone. Pucare. Enggak, kok pucare sapa iki? Dong tangan. Sebentar. Lu kita jadi bulut ini piye, Dek? Mbah. Dek bulut apa? Ya, aku mbok pateni yuk, jalan. Seret. Wala lo wis ngetiter iki. Pas ngetitir kae piye? Hei. Wes ngetitir mah. Kenapa ya tangannya Intan, Mang? Tanganmu kena apa? Kayak minyak tawon, Dok. Kenapa? Mbok kayak abang-abangan lho, Mah. Nggih, Pak. Kalau tadi ditanya Pak Tarto, jalan-jalan pagi. Ayo. Monggo, Pak. Nggih, Pak. Sapa Itan? Wong Gedu. Oi. Rano Tan. Nah, sik mah tak ngubung sini Tan. Nah, ini kantor Desa Gadu ya, kantor balik Desa Gadu. Ini mobil siaga. Enteni ya, guys, apa kuwi? Ibu enteni ya. Enteni sik sebentar Mbak Ibu Enteni Dok. Nah. Iya, wis keringetan. Nah, tarik napas. Buang napas.
Yuk. Tunggu acara-acara sedekah bumi. Itu loh pemirsa, pohon tertua ya. Wes ben mlaku sik kono ben. Monggo. Ayo. Sekarang sampean ning ndi rono apa rono? Wani, bismillah wani ayo. Ayo jajal lewat jembatan cilik. Ayo. Ora apa-apa Mama Pita, ayo lewat. Intan mau kemana kui? Salah menggoe. Nah, menggoe rono lho. Mah, kok rencana sama arep masak apa? Kita joget enggak fit ya ini badannya. Badannya ya. Lagi memang tenang Mbak. Lagi kacau. Gak apa-apa. Setiap orang memiliki masalah masing-masing. Dia masak apa ini? Setiap orang di pundaknya itu ada masalah masing-masing. Allah menitipkan masalah pada kita, berarti Allah itu wes pokoknya kita itu insya Allah sanggup. Lagi ngoten nggih pemirsa. Memberikan di pundak kita, insya Allah kita sanggup. Lewati dalamnya Pak Lurah pemirsa. Mbah ki engko mbah masak apa ndek entuk anu apa mah untuk bayem kanggone Mbah Kemi. Monggo Mas. Nggih. Monggo. Dalam wingi ngantos kandang ayam Mbah Dami. Monggo. Ngantos kandang ayam. Lho Intan pening di parake rono. Rono lho Nduk, jeblas rono lho Nduk. Monggo. Nggih. Badhe lewati jembatan mriku lho nggih, jembatan alit. Kuwi kok terus tembusnya sekolahan ya Mas ya. Sik enteni sik, menggok iki koko menggok arahe menggok. Iya, sik tos. Bareng Ibu. Sampinge Nduk. Ki lho kak selepan le. Oh, pemandangane iki kandhane indah kok. Indah. Saiki wis dienggo lewatan bocah sekolah. Iki lho menggok. Rono, kayak dudu bagol ketok. Dudu tok. Tenan apa ora? Tenan. Iya. Mbak, ketok. Ngono teh. Ketok. Mbak sampean ketok. Ketok. Telas. Aduh, habis tan lagi isuk tang wis habis kok. Cenel. Oke. Oh, gitu ya. Nggih, kula entasi cenil. Oke, Tan. Nggih, cenil. Kene rono. Piye, Tan? Kula mriku. Nggih, ayo, Tan. Ayo engko balik. Oh, balik, gak apa-apa. Entasi. Cenil, bakul gedhuk, enteni Tan. Nah pemirsa, dulu sekali berapa tahun yang lalu pas aku bengi-bengi arep ning Jenung mulih dhewean to bar pertemuan kae to. Ya kuwi mbah halusinasiku mbah ora ya. Kuwi ada semacam penampakan pocong yang jejer langsung ning kene lho, pernah tak sopin. Nah kanca-kancaku tak ceritani, Mbak Yun itu bukan hal yang
anu ya, aneh. Soalnya sering memang di sebelah sini pemirsa ini jembatan iki lho. Sering Mbak sing di ngerteni penampakan-penampakan ini berarti ora sampean tok. Oh, nggih nggih. Mungkin nggih mereka punya alam sendiri, kita punya alam sendiri nggih. Pernah sore-sore kula langsung tak sepilno pas bar isak aku kokon. Jadi langsung di sini lho pemirsa. Bukannya kula ngrasani nggih, memang nggih kejadiannya kados ngoten niku nggih. Getuk, sik. Bayi Lindri 2 ya. Intan 1 ini. Terus iki apa iki? Gedhuke Mama Pita. Nyaki Mama Pita. Oh, ndak kula cenil. Tenang klopo mboten kok sak men. Gede-gede mawon nggih, pon. Gak apa-apa, nanti marut lagi. Sampun. Mama, endi? Gak juga iki? Iki lho. Lah iki punya Mama Pita pun, monggo sedaya niki. Nah. Niki Intan. Gede niki bar tak nyusuki wau. Oh. Enten. Saestu lho, kula iki dadi gembel mboten ngapusi tenan niki lho. Dadi lho, ngeten. Mbok besok lah mboten apa-apa. Waduh ampun Bu, mengke kula jenengan menggek teng Kendilan lewat gene kula. Gampang. Pun sedaya pinten niki? Dadose loro. Nggih. Kalih welas. Nggih. Kalih welas. Gak apa-apa, gringgingan niku menandakan ya lagi gringgingan. Kalih welas nggih. Nggih, mboten apa-apa. Babatan. Petuk meleh kok. Nggih, alhamdulillah matur suwun. Lha masih ket ndi iki? Ya wis masih sisan, Pak Om Sigit sisan jan bungkuske. Oh, gedhok putih. Nggih. Nggih. Gedhok deplok sing iki to. Oh, aku kok seneng Lindri to, Mah. Iya. Kan bumbune ya oleh klopo to. Nenek Indri nenek kulane. Kula nggih pandi. Walah, Mah pemandangannya apik tenan, Mah, sam langite. Ya tan ya. Oh. Soteng yo. Njaluk disoteng. Ndang. Ya ben. Aku mah ndek biyen tau maem ning kono karo Intan sam buka bontot. Ya tan ya, ning gubuk kono ya tan ya. Nggih 12 jadi sekawan welas nggih. Yo, kita kemana lagi nih? Mulai? Balik kono ya. Ayo mulai. Monggo nggih, Mbak. Mengke jenengan liwat lho nggih. Nggenku tak cegat. Oh, tentrek. Oh alah, nggih matur suwun. Ayo tan. Dadah 14 sih, tak eling-eling pemirsa. Lah wong Mbak Era ndek susuk lho. Oh, alah jalan-jalan nang tanganan. Jalan-jalan tuke gethuk iki pemirsa. Gak apa-apa. Nggih monggo, Pak. Walah bapakku ndek biyen aku pas SMA telat gak entuk motor. Aku digoncekno, bapake Mbak Gita. Dekne kan anu biyen nukang to. Aku digoncekno numpak sepeda ontel. Alhamdulillah, sip. Mlaku lagi yo, mlaku lagi. Sampai. Nah, pemirsa wis nyampe. Tekan rumah ini. Halo untuk Bunda Ana. Bunda Ana ya. Ada Bunda di Ana yang ada di Lampung Tengah. Sehat selalu. Sehat selalu, jangan sakit. Semangat. Untuk orang yang jauh di sana, maafin aku ya. Ya. Ceritanya tumbas niki lho pemirsa, tuku botok. Lah kok keri gara-gara ki ndremine ora karo-karoan mikir Intan. Intan kan wis nyampe omah. Pikirannya lagi ora karo-karoan. Dibaleni neh ki mang botoke. Nggih, monggo. Mbak, monggo. Untuk Mama Pita, terima kasih. Ya. Iki mau ini tadi demi Demikian. sama Intan ya. Iya. Badan lagi enggak fit nih. Tetap Pikiran juga diusahakan lagi kacau. untuk jalan-jalan pagi. Terima kasih Mama Pita, sehat selalu. Berarti Mama langsung masak. Ya, biasa. Langsung kena sinar matahari pagi pemirsa lho, langsung tuweng. Enggak pakai skincare. Aku gak mah Kan itu habis. wis nyampe omah lho Mak Tas. Halo lek Tas. Nggih. Mak Das halo. Nggih.
Asal gethuk niki lho. Nggih. Asal gethuk karo apa ki mau bothok. Bothok nggih. Mama langsung gak mampir. Langsung saja. Mau mas, ntar ya masak, nyuci, tidur. Tidur. Halo guys. Loh, Dewi. Mana iki ki, Mang? Gone Mbah Dami biasane. Dah. Lah iya nyampe omah tak kira mau langsung kok gendok ta Kang? Betul. 100. Gak sido. Nyapu langsung mandi. Umbane? Umbane gak buat sisan. Ditelesi. Belum kok karena ikan kok. Tapi aku kosek Udah Dewi mah pending ndi ya, Nduk ya? nandian, Bu. Nandi. Sapa? Bunda nindi, Bunda. Lah, Nduk. Nindi. Parake ono apa ning gone Mas Dewi ya? Mbes belas. Tuku beras. Jerene. Nek gak tuku beras lah engko gak diu gak mangan. Jere sapa? Enggak Iya nek pamane beras habis iso tumbas sarapan Tuku beras. Emangnya cerita Intan nek Bunda tumbas beras? Belum. Ya berarti kan Intan Bohong. bohong Tak. Bunda berasnya agi, seorang ngono nyelepno dhewe. Kan panen dhewe lah. Terus internet dikei. Iya nek panenan mesti Intan dikasih. Kan yang punya sawah pertanian beras kan Bunda. Ibu kan gak duwe panenan beras. Ngono. Tak syuting. Arek Om kan? Iya nek ngerti nek ngomong ning kono. Oh gak. Nenek. Olahraga pemirsa timang alhamdulillah. Delok Intan ki ngene lho. Jogging Pak Bagus lho tak sampe piye. Ini iki mah durasine kurang 5 menit. HP-ku ning omah. HP-ku ning omah. Ora apa-apa sekarang saisone Intan piye gerake madhep rene ya. HP-ku ning omah. Ya wis gerak kok. Gerak sekarepem. 1 2 Iya ya awakmu kan suwi ya gak nganuni gerakane Pak Bagus ya. Ngene. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 satune. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kaki Ini ambil cekelan tapi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kaki satune keseimbangan. Pegangan. Iya sekarang 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tengok kanan kiri 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ya wes pemirsa wes nduk wes ngene lah wes ini ya wes ini urung mang. oh iya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 terus dia nek ke depan ini ya bener ngono mang Ini nah 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Adik nyampe tekan 8 tak kok magak ora sisan mbok tambahi loro kan ben 10 ya pun pemirsa wes demikian kok senang dhewe ini urung. oh iya oke piye
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 9, 10. Nah, bismillah. Demikian ya pemirsa konten pagi ini, wes pirang-pirang dino tidak gawe konten jalan pagi. 8, 10. Oh, berdelapan kok 10 toh. 9 ning ndi? 9. Satu nih 10. Demikian ya pemirsa konten pagi ini. Doa terbaik untuk jenengan semua dimanapun jenengan berada. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Iya, ditunggu konten sederhana berikutnya ya pemirsa. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.